buat penonton. Tarik pagar Anda dalam-dalam, karena kelas ini yang paling bergengsi. Kelasnya para raja. Hup mandek sik, mandek tangane trijine disiapne nggih subscribe karo like. Wis borong. Oh sampun, ya wis dilanjut. Pokoke tetap safety bolo.
Wes ndak betah. Bosku. Kidul sik. Eh, ben tekan kidul sik. Ning ndi iki? Yo. Panitiane marah bosku. Astagfirullah. Wes berjalan ya. Oke, yo wes, yo.